Para pemirsa, nanas menawi dipun di desa estokanyta ugi saged dados kalau dengan usaha piyambak. Saya malen nanas ingkang kalebet jenis unggul kados ingkang dipun budidaya dening kadang tani lahan gesek bantul. Ing peken Ageng nanas madu kalebet minangka woh ingkang reginipun awis. Saben kiloipun ngancik regi kalih dasaran ewu rupiah. Ap menika mboten mokal jalaran nanas madu lokal menika gadah raos ingkang manis sanget lan tekstur ingkang eco. mboten namung menika setunggal nanas madu menika bobotipun saged ngancik setunggal kilonan Ranwarninipun ijem tanpori kados dene nanas lokal limrahipun mila ugi mboten bebayani nalika kadang tani sawet ngrimat ing Tegalan mila bikanipun Pak Kancil ugi namung beto winih nanas menika saking Dinas Pertanian saperlu dipun mekaraken ing lahan gesik ingkang sadhanguning wekdal menika dipun komonah kanthi maneka tanaman pangan kanyata tanaman nanas menika kisaget kesang kanti sai. mekarakan tanaman nanas meiko sakit dipun tanem saking sakr utawi anakanipun menopetini saking kron utawi jambulipun dipun wah nanas ingkang sampun diwasok. Caranipun anm inggih boten angel inggih menika perangan kronipun cekap katanem ing sal Siti, ingkang sakderenipun dipun campur kalian rabuk gandang. Sal beting nanom winih utakawis namung gangsal sentimeter kemawon, ingkang dipun tanm ing Siti. Wit nanas menika sager mawo saksampunipun sekawan wulan dipun tanem. kacawi sagetipun dadosaken tanaman ingkang nyaggi kesik saking erosi tanaman nanas madu meikauugi sagetipun pendet Wahhipun Mekaten Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono asung Palapuran